Lah wassalatu wassalamu ala rasulillah la haula wala quwata illa billah amma ba'd. Ingkang sanget kula mulyakaken para alim ulama, para kiai, ibu nyai, terutama ukhtina fillah Mbah Nyai Nur Imamah sampun kondur, muga-muga beliau budal selamat, mulai selamat Allahumma. Ugi para ustadz, Bapak Mudin, Tamir Masjid, sedaya tokoh-tokoh agama yang lain, aparat desa, sedaya perangkat lan tokoh-tokoh masyarakat yang lain, anak-anakku, grup sholawat, sederek panitia, lan sedaya ingkang rawuh, masyarakat Kalongan, tamu undangan, kuwabe tak dongakno seger waras, kabeh tak dongakno rezekine lancar, kabeh kula dongaaken slamet donya nggih slamet akhirat. Allahumma Allahumma. Bu Pak woi, sing lanang kok gak ono suarane ngene. Pak woi. Para rawuh ingkang minulya wau kathah diaturaken kalih Bu Nyai nggih kantun nglampahi mawon. Soale urip niku nasib nggih mboten enten sing sumerap. Wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha Bu, konsep Gusti Allah sing kula waca niki mboten adoh kados ingkang disampaikan Bu Nyai. Pira wenese Gusti Allah niku nek ngangkat ngekeki derajat nanggone menungsa. Pira wene. Lah kadung ngremekno tiyang nggih pira wene. Jenengan ro Sambo niku jenderal Pak Bu. Duwike akeh, donyane akeh, mobil omahe akeh, bojone akeh. Melaku kirang tepak ngle padahal jenderal. Apa maneh terus kades polo RT. Ada apanya, guys? Halo, iki lo jenderal, iku yang geblak kok. Apa maneh RT? Ngono kadang RT ini mlaku ngono. Gletak, nggih napa mboten? Ini mengandung makna filosofi is very important in our life. Wis tak teko rungokno ae, guys. Aku jane ya ora paham. Kan sing penting gaya. Napa makna filosofine? Dulur kula Kalongan, mbok menawa sing rawuh niki enten sing dikeki Gusti Allah pangkat, dikeki donya, aja mlete, guys.
Ojo kemlinti, ojo itai tu wong sambo ae nggep apa maneh. Ngapunten mboten RT mriki, RT Amerika. Sugih iso mulih, pangkat iso minggat, rupa iso tuwa. Halo. Halo. Ibu-ibu niki sing rawuh, terutama sing grup solawatan ibu-ibu Pekalongan mau nggih. Ayu-ayu. Lan apa? Ijik enom. Bapak-bapak yang hadir panitia ganteng-ganteng. Lah apa? Ijik enom. Deloken kene wis umur 85 90, kulit nglengkit, untu ngar situk permisi. Sing ayu niku lho suatu saat elek. Nggo wanteng kaya napa ya tetep elek. Apa maneh kit enom elek. Tambah suwe tambah elek. Wong nome wis elek. Nggih napa mboten? Dunia tidak ada yang abadi. Rupa iso tuwa, sugih iso mulih. Nggo balong panggang Gresik niku Bu, Pak, enten tiyang sugih. Gagah, ganteng, kenek corona, bongko. Mati. Mboten nggawa apa-apa. Sampeyan tumono nang matek nang guluk kulkas. Mboten enten, Guys. Sugih iso mulih, rupa iso tuwa, pangkat iso minggat. Dadi presiden notok 5 tahun, dadi DPR notok 5 tahun, dadi bupati lurah notok 5 tahun. Setahun gendak wong kokut. Nggih napa mboten? Makane sing sugih duwe akeh estu aja sombong. Begitu juga dulur kula Kalongan. Mbok menawa enten sing melarat, enten sing miskin, gak dawe sing sabar nggih, Guys. Halo. Sapa nyangka Farel Prayoga? Ro Farel. Bocah cilik arek Banyuwangi, miskin, melarat, tukang amen. Diangkat kali Gusti Allah pangkat derajate donyane lantaran lagu wong kok ngene kodi dengke saing ke ya mesti. Lho ngene iki wong Kalongan sembarang iso ya. Dijak ngaji ya iso, dijak solawatan ya iso, dijak nyanyi ya iso, dijak gandang iso gak? Iso gak? Tuku gethuk nang Lamongan saiki kepethuk neng dusun Kalongan. Halo, halo, Bu, niki lak Kalongan nggih, mboten Kalong. Muga-muga Kalongan mawon, mboten Kalong. Dulur ingkang minulya. Farel Prayoga niki tiyang boten gadah dulur, tiyang miskin, masya Allah. Tirawene Gusti Allah ngangkat derajat. Sakniki sowoge lantaran nyanyi banding-bandingke. Sapa roh mari nang Banyuwangi Gusti Allah ngangkat derajat pangkat donyane wong Banyuwangi. Gusti Allah geser derajat lan duwike wong Kalongan.
Sopero sampean buyaran pengajian, mulih sampean kongguk lawang nyandung kresek. Ya mbo isine. Dene duwe alhamdulillah. Dene atos ya iku watu. Dene gembuk ya iku taek. Wong nek ambek dhuwit kok nggerah gase gak ilang. Shallu ala Nabi Muhammad. Itu menunjukkan bahwa wa ma tadri nafsum madza taksibu ghadan. Iki jare dimaknani arek-arek santri nggen kula. Wa ma tadri nafsum madza taksibu ghadan. Wa ma tadri nafsum madza taksibu ghadan. We are no anyone know what happen tomorrow. Kita ini tidak ada yang tahu bagaimana nasib kita menesuk. Ojo cacak kok menesuk. Mungkin iki lho Bu sampean jam 1 bengi ege urip apa bong. Ege duwe kendaraan apa ilang. Ege seger waras apa lara. Nggih napa mboten? Krana mboten enten sing roh nasibe wong dhewe nggih sik sponsor. Shallu ala Nabi Muhammad. Iki sponsor nggih. Nah, yai ngaji dikei kopi iku biyen. Mari corona niki yai nek ngaji ku cocoke degan. Napa? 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 Klopo nom jenenge sing lanang gak muni belas. Klopo nom jenenge Klopo tuwek kenek digawe dodo jangan. Halo. Berhubung gak ono degan ya mek ngomong tok lho guys. Pun shallu ala Nabi Muhammad. Dulur ingkang minulya, nasibe menungso mboten enten sing ngertos. Makane sing sugih aja sombong. Sing melarat ya aja ngersula. Kathah tiyang nganggep nek bojo ayu, bojo ganteng, urip tenang, durung mesti. Kathah tiyang nganggep nek duwike akeh, uripe bahagia tenang, gorong mesti. Nggih ngoten? Sapa nyangka Lesti Kajora? Halo. Ngerti Lesti Kajora? Aku paham wong Lesti Kajora niku dulurku. Melo audisi menang akhirnya terkenal dadi artis papan atas. Nah Jalil audisi kalah artis tapi yo papan triplek. Lho kan luwung kena digawe ngecor. Halo. Lesti Kajora wonge ayu, suarane enak, duwe bojo sinten? Rizky Bilar. Kok yo apal sampean? Apa yang terjadi? Guyang guyu mari ngono nongas nangis. Makane nek guyu aja sombong, sing nangis ya aja ngersula. Donya niku gentenan. Maka barokah Maulidin Nabi ten dusun Kalongan niki muga-muga ndadosaken sedaya ingkang rawuh mugi-mugi angsal ridhonipun Allah. Allahumma. Kenapa harus memperingati kelahiranipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Bu, enten tiyang sing boten remen maulidan, jare jaman Kanjeng Nabi ora ana. Enten sing boten remen maulidan sebab bid'ah. Padahal sing ngomong dina kelairane anake bojone gitu kok no kuwitar kampung roti. Halo? Halo? Tempone dina kelairane Nabi Muhammad kok tambah mek tuku lemet.
Onde kok kebeci aku. Halo. Halo. Walaupun jajan jenengan lemet tau isi sekedar rengginang, tapi niki niati ikhlas hormat datang peringatan Maulid Nabi, insyaallah dadosaken desa niki desa sing manfaat lan barokah. Allahumma shollu ala Nabi Muhammad. Para rawuh ingkang minulya, perkembangan zaman terus berjalan sehingga muncul lifestyle, gaya hidup. Dunia perekonomian pun berubah, politik berubah, pendidikan berubah, informasi pun berubah. Bu, rumiyin ibu-ibu nih kepengin ayu, wedaan sekifa, wedaan fam, bu, melete titik tuku keli, tak seeling. Keli dinggo pupuran, kena keringet, kena udan dilewer. Nggih napa mboten? Perkembangan zaman sakniki mboten enten wong-wong damel keli, entek kokot. Waktu itu muncul mustika ratu. Ana wedak ya mustika, ana liven ya mustika, ana pembersih ya mustika. Akhirnya PT Mustika Ratu memproduksi banyak, duwi akeh, godaane wong nek duwi akeh eman ngetokno sedekah. Akhirnya digawe Gusti Allah gak awet, gletah, kalah ambek Wardah. Halo Bu, wedak Wardah, liven Wardah, pembersih Wardah, PT Wardah sugih. Krana sugih mungkin kurang ngetokno zakat lan sedekah, kokot muncul MS Glow. Nggih napa mboten? Halo. Muncul MS Glow. Muncul krim naik, krim dye, sehingga bapak-bapak wong wedok sakniki mboten enten wong wedok raine elek, kabeh raine kicet-kicet, glowing, tapi tangane ireng. Nggih napa mboten? Makane wong wedok, wong lanang-lanang ndelok wong wedok iku aja ndelok wajah, ndelok tungkak. Ya iku sing asli. Mulane wong wedok-wedok nek lunga kaos kakian nutupi belak. Nggih napa mboten? Akhire facial, rambutnya dibonding, disemuting, dituning, dikriting. Ikuti perkembangan zaman. Donya mboten enten sing awet. Gondi saniki ana koran. Gondi saniki ana majalah. Kanca kula dodol kalkulator sampai nayeng gak payu. Kanca kula dodol senter sampai nayeng boten payu. Ada Sunrise Mall, ada Icon Mall, ada Kraton, ada Carrefour, ada Giant, ada Matahari. Toko-toko niku sakniki sambat sepi sebab muncul bisnis online. Tuku kodong online, tuku sandal online, tuku klambi online, gendaan ya online. Nggih napa mboten? Sampe tanglet Pak Kadus. Rumiyin Pak Kadus iku nek ngundang LPM, Polo, RT, RW ndamel surat sing ngekekno bayan, mlaku Bu bayan. Cung, kekno Pak mungko bengi kumpulan. Nduk, kekno Pak mungko bengi kumpulan. Sakniki kertas dianggap sampah.
Lurah nek ngundang aparat desa dusun damel komunitas grup WA. Takmir masjid ngundang tokoh bagaimana masjid lebih maju. Nek rumiyin surat sakniki ilang surat menyurat grup WA. Undangan IPNU IPPNU, undangan PKK, Muslimat Fatayatan, grup WA. Nang kok ngundang yai yang ngono WA. Takok panitia. Dadi yai ku saiki ya di WA tok, guys. Geding aku. Halo. Halo. Nang ngono sing ngguri, nang ngono sampean kok teko ndo jamane lho, guys. Enten kanca kula kiai, ujug-ujug dolen ten nggen kula. Asalamualaikum. Waalaikumsalam. Lho, Gus, sampean kok dolen nang Lamongan? Gak sida ngaji ta? Gak tak tekani. Nah lapo? Gak sakno tiyang ngenteni. Ndang aku nang WA tok. Lah yo teko nggawa gula, nggawa kopi, nggawa rokok. Nah WA tok gak tak tekani. Gus, tutuk nang ngono Gus, gak payu riko. Zaman sudah berubah, dulur. Nggih napa mboten? Maka menghadapi perkembangan zaman harus cerdas intelektual, cerdas emosional, dan cerdas spiritual. Sakniki dodolan tidak harus punya setan. Sakniki dodolan tidak harus punya warung. Sakniki dodolan tidak harus punya toko. Tonggo sampean ecer kaspe, panen, potun kaspe ini. Unggah no Facebook lak dinyang wong. Sing panen dorong dodol, tonggo wis dodol. Iki memberi makna filosofi. Mbok menawa dulur kula kalongan ana rondo gak payu, aja sedih, potun bokongmu. Unggah no Instagram, unggah no Facebook, langsung ginyang wong, Pak. Blaen jare. Selalu ala Nabi Muhammad. Perkembangan zaman dulur. Selalu ala Nabi Muhammad. Nopo maneh sakniki para rawuh. Dunia urusan minyak mentah mulai berkurang. Di Timur Tengah minyak mentah sebagai sumber bensin solar menipis. Di Amerika Uni Soviet minyak mentah sumber solar bensin menipis. Sehingga suatu saat bensin pom niku kokot, Pak. Lho wong pom sing gede tutup, tambah wong kalongan ana wong dodol bensin pom mini. Pom dorong dolen. Donya pun tuwek, guys. Saniki kadang nggo omah wong telu, bapak, emak, anak. Sing mbok ni oleh TikTok, overdosis. Ngono ku sing lanang ya bean bisnis sampe sapa, sing anake dulinan game. Sing wedok macak kate melok muslimatan, Mas. Aku iki kate muslimatan, pakaianku pantes tak gak, sing lanang wis gak ngreken. Mas, aki kilo kate muslimatan, fatayatan, deloken pantes ta ora? Ojo kuatir gak direken bojo. Foto awak sampean jebret. Kiri menang nomor bojo, kelunting. Lho yang sampean kok tambayu. Dadi wong lanang ku ndelok bojone kadang blenger, Pak. Luwih seneng ndelok bojone nggo TikTok, nggo Instagram, nggo update status. Niki pun zaman dulur. Apa makane muncul sepeda listrik, mobil listrik. Dadi bensin pom-pom niku kokot, guys. Halo. Kula nggadah kanca suwoge tumbas mobil listrik rega 1 miliar. Gus, benjing nek mobil kula teko sampean tak terong ngaji nggo mobil listrik.
kula mikir. Nang kok nek kok ngeterno ngaji terus ces-cesan entek listrike kok iye. Mosok kok ndelek genset. Genset iki lebokno mobil diwakan kaya blok tok. Wah, maren, guys. Halo. Alhamdulillah lho, Bu. Kula teko Lamongan iku udan deres. Kula winginane niku dikongkon wong Gresik ngaji. Tapi ngongkon sak nyiwere, Bang. Yai, benjing niku jenengan ngaji sak kalih nyiwer. Wok. Ono ngongkon ngaji sak nyiwere. Oke, guys. Alhamdulillah, Pak. Kula ngaji sak nyiwere ndelala udan, Pak. Wah, ya apa iki rek? Aku wis kadung geceluk kiai nyiwer udan. Akhire kek napa tiang-tiang yai taek bae iki. Mau dikongkon ngaji sak nyiwere kok tambah udan. Gak kentekan akal wong dalang. Ngene lho dulur, asline acara sampean iki wingi wis tak siwer. Mendung tak buak nang Mojokerto. Lah kok aku budal ngaji mendunge melok. Ngetut nek melok ngaji, mosok mendung melok ngaji kok gak oleh wong ngaji. Akhire udan lo guys, bongkok kon. Akhire wong tak guyoni gak oleh melok ngaji, akhire apa? Jeblok tole. Nggih pun ngoten ngono ngaji monggo jeblok-jeblok gak krasa, guys. Alhamdulillah tiang mriki kula niku ngaji ten Lamongan bau wanting setir mriki alhamdulillah ten niki enten Bunyai Nur saged ngolor apa maneh terus kula di mriko dikeki kopi dikongkon mangan alhamdulillah. Dulur kenapa sih harus memperingati kelahiran Nabi Muhammad? Karena Nabi Muhammad adalah orang yang paling hebat. Jangankan kita umat Islam, ada seorang Kristen namanya Mr. Michael Ahead. Ngarang buku judulnya 100 Figures in this World. Wis tekan kok rungokno. Aku yo gak paham jane. Seorang Kristen namanya Michael Ahead ngarang buku 100 Figures in this World, 100 tokoh ternama termuka di dunia. Ada 100. Ternyata wong Kristen iku 100 sakmono kae nomor 1 urutan pertama orang yang paling hebat. Lah kok Nabi Muhammad. Padahal wong Kristen lho kok ana kadang wong kalongan yo apa maulitan galek gawe. Yo apa maulutan gak oleh gawe. Sing luwih parah tangga kula ana wong matek terus ditaktalkin. Mbah Mi, engko nek kanca-kanca pun mulih sampeyan aja gumeter aja kaget. Ana malaikat mungkar nangkir nakoki sampeyan sapa pengiranmu. Nggih mboten? Metu teko kuburan. Ngapunten Gus. Kiai-kiai Ustad Mudin prasa kula kok goblok. Nah, gobloke nggo ndi? Nah wis rene tiyang matek kok ditalkin, kok diulang. Wong matek. Lho, ana sing goblok maneh, Mas. Sapa, Gus? Ya malaikat. Nah kok saged wong serene matek kok ate ditakoni. Nggih napa mboten? Jawaban ngono Den Mudin. Nggih napa mboten? Ayo nang ngelokno malaikat goblok gidek-gidek ndasmu. Shallu ala Nabi Muhammad. Walaupun orang menghina kita mengadakan peringatan Maulid, ayo tetap madhep mancep. Insyaallah barokah Maulid sedaya dulur kula dipun paringi seger waras Allahumma. Karena kehebatan Rasulullah bukan diakui hanya di dunia, tapi dunia akhirat, langit, bumi, dimanapun. Apa yang menjadi Rasulullah itu hebat? Apa yang menjadikan Rasulullah itu super? Ternyata niki Bu siji. Sebab Kanjeng Nabi niku suweneng salat. Napa? Suweneng
salat. Dadi Kanjeng Nabi niku suwen karo salat. Oh, Kanjeng Nabi galau, gabut, susah. Ku ndeleki Bilal. Bilal, wonten apa? Nang mbok yo adzan, nang ayo salat. Aku cek iso luwih tenang. Dadi Kanjeng Nabi niku angger lunga salat, ajenge perang salat, ajenge tilem salat, ajenge ndonga salat. Dadi Kanjeng Nabi niku titik-titik salat, titik-titik salat, wong kalongan salate titik-titik. Ini yang menjadikan wong kalongan sering budek, sumpek, ruwet. Padahal dalam kehidupan dulur mesti diuji kali Allah. Kadang enak-enak rumah tangga, loro diuji Allah, bojo katut wong. Halo? Ana bojo katut wong ngono kuwi. Kadang bojo gak diuji bojo, diuji anak ndablek. Iki ya budek, Pak. Bojo gak nguji anak, gak nguji delalah tukaran ambek wong tua mara tua. Iku ya budek maneh. Wong tua mara tua gak nguji bojo, gak nguji anak, gak nguji tukaran ambek dulur kepara warisan. Dulur gak nguji wong tua, gak nguji anak, gak nguji wong tua mara tua, gak nguji delalah tukaran ambek kanca, ambek tangga. Ngono urip niku, Bu. Nah nek kepengin gak ngono ya napa, Yai? Ya bongkok. Halo. Shallu ala Nabi Muhammad. Jadi memang hidup itu selalu diuji oleh Allah, ngetes kadar keimanane wong dhewe. Maka apapun yang terjadi, nikmati, syukuri, jalani sambil mendekatkan diri kepada Allah. Loro kok gak waras-waras. Ambil air wudhu, gelar sajadah, adep ngulon, takbir, ruku, sujud, salam. Hadirkan Allah di penyakit Anda. Duwe utang kok gak mari-mari, problem kok gak mari-mari. Ambil air wudhu, gelar sajadah, takbir, ruku, sujud, salam. Hadirkan Allah, njaluk tulung nang Gusti Allah. Insya Allah, Bu, menawi urip niki tetep sendenan nang Allah, madhep mancep nang Gusti Allah, ngopeni perintahe Allah, jenengan yo diopeni Gusti Allah. Halo, halo, Pak, Bu, sampean ruwong matek. Lah napa wong matek kok gelis tutuk kuburan? Sebab nurut. Masuk, guys. Lah apa wong matek kok gelis tutuk kuburan? Sebab nurut. Ya nyoba Pak RT gawe nang kuburan lah gak tutuk nggon wong mencolot. Ini bukti tiyang nek kepengin oleh ridhone Allah, yang kepengin oleh swargane Allah, tutno karepe Allah. Allahumma. Anak gak nurut wong tua mara tua ora oleh warisan. Polo gak nurut lurah gak oleh proyek. Nggih napa mboten? Murid, santri, mahasiswa gak nurut guru gak oleh ilmu. Maka pada kesempatan ini ada kekuatan terbesar dalam hidup, yaitu la ilaha illallah. Walaupun ibadah sakmonten katai, sebagai bukti cinta kita kepada Allah dan cinta kita kepada Rasulullah, maka ulama dan guru-guru kita selalu menganjurkan banyak membaca sholawat. Halo, Bu, nate kula diparani tiyang, Gus, kula niki lho kok sumpek kae. Lho padahal sugih. Bojone ayu, wonge ganteng. Nah ngono kok sumpek kae. Ndane kon wong kalongan, wis awake elek, bojone elek, omahe elek, sepedae elek. Ati gak tambah sumpeke, guys.
Ini bukti bahwa untuk bahagia tidak harus kaya. Untuk bahagia tidak harus punya jabatan. Untuk bahagia tidak harus punya uang banyak. Justru wong sugih-sugih niku Pak Bu, akeh nek kepengin turu ngelek pil. Delon wong melarat-melarat, turu ngarepe TV katokan tok. Nggih napa ten? Mulane wong sing lara-lara gampang niku biasa wong sugih. Makane jenengan milih ndi? Sugih lara-laron tak melarat seger waras. Napa Bu? Sugih ya seger waras, kangelan. Tetep wong lara-lara niku nggo sugih. Sebab napa? Kakean mikir. Tapi jenengan nek sugih duwe akeh, perusahaan akeh, tapi tetep sendenan nang Allah. Waya usaha ya usaha, waya ambek bojo-bojo, waya ibadah ya ibadah. Kan ada kekuatan besar Allah, sendenan Gusti Allah, pasrah nang Gusti Allah. Urip boleh tenang, guys. Sampai enten tiyang, "Lho kula niki lho salat tapi urip kula kok gak tenang." Iku lak biyen, lah saiki kok gak salat. Nggih, maren. Lapa kon kok maren salat? Pirangan Gus, kula niki nek salat niku lho pikiran kula gak karo-karuan, gak iso tenang. Kula niku angger salat ku eling iki, akhire kula maren gak salat. Wong kula niku nek salat pikiran blakrak. Halo? Halo? Salat ambek pikirane blakrak. Luwe apik salat pikiran blakrak timbang blakrak tapi mboten purun salat. Makane masih pikiran blakrak teko salat guys. Halo. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Wae maca Fatihah ndelalah melek nyawang mbok ngarepe ana kancane kaosan semen Gresik. Dungo niku lho sembayang kok cek kobre maca semen Gresik. Ngoten niku nek cara ilmu hakikat marifat salat gak sah. Kok iso? Sebab eling saliyane Allah. Buktine maca semen Gresik. Berhubung wong dhewe niki tiyang awam, iki tingkatan syariat, belajar ilmu terus nanggone ulama-ulama. Walaupun jenengan salat pikirane blakrak, lakonono tetep diterima Allah. Sebab napa? Gelem salat. Dadi gak usah salat iku ngenteni khusyuk. Iya nek khusyuk makane ditlakoni Allahu Akbar. Walah sing laden kok semoke ngono rek. Allahu Akbar. Walah utangku kok sakmono keco. Ngono dijare malaikat terus guys, terus guys. Aja kok leren guys, terus. Luwung. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Tiang lanang wedok nek urip kumpul wong tua maratuwa rata-rata gelut. Ayo. Halo. Lan apa? Sebab sering kepethuk. Bu, enten tiang mluwete, alhamdulillah yai, kula niku lho gak tau gelut ambek wong tua maratuwa. Nang wong-wong niku gelak-gelut, murine uripe abot, melarat. Kula alhamdulillah sugih, gak tau gelut ambek wong tua maratuwa. Kok iso? Iya wong barang maratuwane nggo Kalongan nang uripe dek ning Jakarta. Iki mula ya ora gelut. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Lapa sembayang 5 waktu kok abot sak bendino guys. Lapa sembayang riyaya kok begak amat-amat setahun pisan. Dadi walaupun jenengan sembayang gak tenang eling iki gak iso khusyuk, tetep jenengan disepuro Allah sebab gelem nglakoni. Jenengan dosa ambek wong tua maratuwa, lok-lokan, kadang gak wawuh, mangkel-mangkelan, kadang tempilingan, tetep disepuro Allah. Sebab napa? Gelem ngramut mertua. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Makane barokah maulidan ten Kalongan iki dulur, kita niati syiar Islam, delek ridhoni Allah.
cinta dateng Rasulullah. Muga-muga dulur kula kabeh ingkang rawuh dadi wong sing suweneng salat. Allahumma sallallahu ala Muhammad sallallahu ala sallallahu alaihi. Sing lanang kok gak muni belas. Bu, please silent, diam dulu. Aku tak ngetes wong lanang-lanang Kalongan. Iso gak lek maca selawatan. Sing selawatan iku arek asli Kalongan apa impor? Impor. Arek asli Kalongan apa wong Jaba? Nah sing asli Kalongan ndi? Ya ibu-ibu mang. Jane mangkate tak tes aja mudhun dhisik, guys. Ayo tak tes wong lanang, ibu-ibu mendel ke. 1 2 3 sallallahu sallallahu enak ngono Kalongan tepuk tangan bojo Rika Bu. Saiki dicacak bapak-bapak please silent, diam dulu. Tak ngetes wong wedok-wedok niki. Halo kabeh sing jeneng wong wedok muni, nek gak muni beke lara lho. 1 2 3 sallallahu fales aku moh aja kesusu ngegas guys, sedikit slow tarik napas iki mai keplok semlete nih gawe lho. Ayo tarik napas slow. 1 2 3 sallallahu ala Muhammad sallallahu Masya Allah kok ya enak cah man. Tepuk tangan Pak, cek seneng bojo Rika Pak. Vokale ibu-ibu mang wonten. Vokale, jenengan vokale mau. Ayo vokale ndi vokale? Ayo nyacaknya rene. Tak tes. Duh menenein aku jadi presiden tak undang. Ndi vokale ayo. Ndi vokale tak tes. Pundi ibu-ibu. Ayo wong Kalongan. Gak wani. Ayo sing wani maju. Anta syamsun anta badrun. Kok sik vokale mawon sing dhisik vokale. Sampeyan gak iso, Bu. Nah, iki lho artise iki lho, delok artise iki lho. Ayo anta syamsun. La ilaha illallah miki dipateni, guys. Wis niki nyewotek kula ayo. Ampun. Ayo dicacak, aku kepingin ruang Kalongan. Anta syamsun. 1 2 3. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri. Pisan kas. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri, anta iksiru wa ghali, anta misbahus suduri. Buar lanang wedok. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Muga-muga sedaya ingkang rawuh dadi wong sung suweneng karo salat. Allahumma amin. Sing nomor loro Pak Bu, sing dadekno Kanjeng Nabi Muhammad niku hebat. Sing dadekno Kanjeng Nabi niku super. Ternyata ketika beliau hidup di tengah-tengah umat dan rakyat, keberhasilan beliau bukan karena pedang, keberhasilan Rasulullah bukan karena uang, bukan karena jabatan, tapi keberhasilan Rasulullah di tengah-tengah masyarakat karena napa? Rasulullah damel tata krama, sopan santun, akhlakul karimah. Ngalah bukan berarti kalah. Wong ngalah iku senengane nggone-nggoni sor kaya dene lemah. Mulane lemah regane. Halo? Ana lemah diuyuhi muring-muring. Ana lemah diisingi muring-muring. Lemah diuyuhi, diisingi, diidoni, digejek, dislender, disingkal. Lemah gak tau nesu, lemah gak tau demo, lemah gak tau muring-muring. Sampe tingali lemah, tambah suwe, tambah suwe, tambah suwe, lemah regane larang. Kalau ingin bangsa Indonesia niki punya martabat di hadapan negara-negara lain, kalau kita ingin Jawa Timur, kalau kita ingin kabupaten kita, kecamatan kita, desa kita, dusun kita, keluarga kita, bahkan diri kita mulia di hadapan yang lain, jangan kau sombong, tapi hormati orang lain. Ketika wong dhewe pun menghormati orang lain, padha karo menghormati awake dewi. Ngenyek wong padha karo ngenyek awake dewi. Disinilah kita sebagai bapak dan ibu, tokoh agama, tokoh masyarakat punya tanggung jawab yang besar. Bagaimana kondisi negara, desa kita ke depan. Disinilah pentingnya anak-anak kita digiring, di sekolah no, di kuliah no. Ya nopo? Cek pinter. Halo? Cek pinter. Nomor loro nih, cek gak ketinggalan. Jangan. Shollu ala Nabi Muhammad. Sakniki tiang-tiang iku Pak Bu, dolen nang mall, niku pun berkurang. Tiang sakniki luwih seneng nang pinggir-pinggir sawah, ngopi, selfie. Nang pinggir-pinggir tebu kalenan, ngopi, selfie. Nggih napa mboten? Halo. Zaman sudah berubah, guys. Shollu ala Nabi Muhammad. Makanya kula panjami harus terus belajar. Zaman boleh berubah, iman tidak boleh goyah. Zaman boleh ganti, iman tidak boleh mati. Bu, nah ini benjing mobil, sepeda, empun listrik. Berarti napa? Bengkel-bengkel kumpul kokot Pak. Sebab sepeda niku nek listrik, mobil niku nek listrik, wis gak atek uli. Nek ana gak tepake mesin, alate muni titit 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 titit. Nah sing titit karek joko ganteni. Berarti napa? Bengkel kokot. Ono maneh tukang sablon kaos digelek glodak ketinggalan guys. Sakniki ndamel print. Halo. Shollu ala Nabi Muhammad. Donya pun berubah. Iso-iso Jumatan menika virtual, Pak. Masjid dibangun sakmono gedene, gak ono sing Jumatan. Wong Jumatan gomahe dhewe-dhewe ndelok HP. Halo. Delok gua HP. Lho mudin takbir, gua omah tiron takbir. Wah mudin rukuk, tiron rukuk.
Mari Jumatan jare Mutin Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Kok gak ono uwong. Sing Jumatan wis gumahe dhewe-dhewe. Terus pundi hukume ngoten niku. Disinilah pentingnya didik anak. Maka di Muhammadiyah ada majelis tarjih. Di NU ada lembaga Bahsul Masail. Dengan ilmu nahwu sorob, mantek balaghah akan tetap berjuang untuk menjawab tantangan zaman. Makanya anak di sekolah no. Cek nopo pinter. Tapi ngapunten sekolah yang ada mek ngisi otak belum watak. Sehingga anak-anak saniki pinter-pinter Pak Bu. Halo. Berarti nopo? Sekolah tok mboten cukup. Nek iso kongkon nang langgar, dikongkon nang masjid, ngaji TPQ, ngaji TPA, madrasah diniyah, syukur di pondok. Nah. Anak kula kali ponakan ku mondok yai, tapi kok turu ae, rungokno. Turu tok nggo pondok, luwih apik timbang turu nggo pos. Halo. Bu, niki tak gambarno HP ya. Tak gambarno HP ya. Sampe tingali sakniki. Wong tibaan wis gak nggawa buku tibaan, buka HP. Nggih napa mboten? Arek qiraah iku nek dikongkon qiraah, biyen nyekel Quran gak kanggo nyekel HP. Nggih napa mboten? Dadi gua HP niku apal Quran, apal hadis, apal ilmu, apal sembarang, yo apal Asmaul Husna. Nggih napa mboten? Berarti napa? HP niku pinter. Ketika HP digeleng nggo meja, plek terus kula turu, plek iki meting krange. Halo, sebab HP niku mek pinter, durung bener. Maka perlu kula pancami nyekolahno anak, tur mondokno anak. Biar napa? Anak mboten sekedar pinter tapi bener. Nah nek sekedar sekolah, matematika oleh songo, bahasa Inggris oleh songo, PPKN oleh songo, bahasa Indonesia oleh songo, gak tau nang langgar, gak tau nang masjid, gak tau ngaji, gak tau mondok, biji songo, subuh yo jam songo Pak. Halo. Lho niki Pak. Dadi sekolah no cek pinter cek gak ketinggalan zaman. Nek iso ngajekno. Kenapa? Karena kiai-kiai kita, guru-guru kita, ustad-ustad kita punya kita. Ketika di pondok mboten ngajarno pinter tok tapi ngajarno bener, nggadahi tata krama, akhlakul karimah. Halo. Kanca kula niku anake mari mondok terus belajar bahasa Inggris. Akhire mulang nang Jepang, mulang TPQ. Niku lho dibayar 35 juta saben ulan. Halo. Nah saben ulan 35 juta Bu. Mulang TPQ. Nah nyacak mulang TPQ nggo kalongan. Notok 17.000. Kataman Quran ku tesuk sampai jam 4 muruh cangkeme notok berkat cuwili. La ilaha illallah guys. Sallu ala Nabi Muhammad. Sekarang di dunia niku banyak orang tertarik masuk Islam. Sampai neng Jerman enten gereja dadi masjid. Nggo Londo enten gereja dadi musola. Banyak orang syahadat, mualaf masuk Islam. Mereka butuh bimbingan. Bagaimana carane wudu sing apik, bagaimana carane salat sing apik. Lah dunia itu tahu. Negara sakmenten kathah nggo donya yang pandai menciptakan seorang ustadz dan ustadzah adalah negara Indonesia. Kenapa? Karena Indonesia punya lembaga pendidikan yang tidak dimiliki banyak di luar negeri, yaitu pondok pesantren. Cuman sayangnya pondok-pondok pesantren kadang mau kita kirim ke Amerika, kita kirim ke Jerman, kita kirim ke Jepang, kita kirim ke luar negeri. Cannot to speak English, cannot to speak German, cannot to speak Arabic, cannot to speak Chinese. Sehingga mari mondok ya mulai kayak nggo kabuh.
Mulai kae mbok kecamatan pundi? Kudu. Padahal ketika anak jenengan walaupun tidak dadi ustad, iso bahasa Inggris, ngerti agama, kuat imane, iso bahasa Inggris, dodol pentol iso-iso nang Jepang sampean, Pak. Halo. Halo. Makanya Bapak Ibu ingkang kula mulyakaken, ayo anak itu sekolah terus muga-muga saged Allahumma. Dan anaknya ayo digandengi ilmu tata krama sopan santun. Ternyata itu yang membuat Rasulullah bisa diterima di tengah-tengah masyarakat. Sallu ala Nabi Muhammad. Makanya Pak Yai Bu Nyai ketika maulid selalu mengajarkan dan menceritakan betapa ketika Rasulullah hidup budal nang masjid didoni wong cuh ngono ku kenging pipi ya ngene tok Kanjeng Nabi itu nah coba wong Kalongan budal nang masjid cuh duwe dangkrik sapa kon meso bahkan atine peteng karo agama sapa kon gurung rukun sapa aku lho awake dhewe gak ero kok lho saniki ku ada wong gak ero awake dhewe guys wong Kalongan aja macem-macem kon yo kon gurung kenal sapa aku ini ana wong ngono nang kono ku yo sapa awake dhewe ora ero ketika orang itu pinter tapi mboten bener hati tertutup, mata tertutup, pikiran tertutup sampai menganggap bahwa ono duwike wong ya jare duwike dhek. Sandale wong ya jare sandale. Bojone wong ya jare bojone. Ono ngene iku, Pak. Makanya dulur estu perkembangan zaman begitu cepat, tidak ada yang abadi. Sekolah no terus anak-anak. Syukur di pondok no di ngertek no agama. Insya Allah anak jenengan nggih pinter, nggih bener. Allahumma. Terutama ibu-ibu ketika hidup konsep mboten koyok konsep Kanjeng Nabi. Godane wong lanang, Pak Bu, sing paling abot ngadepi wong weh. Wong weh lah Pak godhone wong wedok ngadepi duwe makane wong sampean wong lanang kok eruh bojo sampean kaken cocot aja sedih kipas-kipas dik 200 ngeblak Pak halo enten tiyang niki sowoge mobile Fortuner ketika nanggen kula nangis ngojek ya Ji mobilmu Fortuner kon rene wingi ndi nangis wala Gus donya kula entek Gus Fortuner kula ngentek lah kok iso kula kenek purel ro purel iku arek wedok-wedok sing nggo karaoke niku nggodho wong lanang lho Bu wong lanang duwe Fortuner 500 miliar iku kenek wong wedok entek apa maneh wong Kalongan iki kait iso tuku tosa kok mlete kon. Nah iki kait tuku tosa nang gendaan wong, tutukno nek sempakmu ya coplok kon. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Makanya di tengah perkembangan zaman aktivitas jenengan bisnis online offline monggo. Tapi wong wedok pun terus belajar pendekatan datang ulama nang langgar nang masjid untuk ngeces batin. Nggo njaba niku kathah wong wedok-wedok nggodho wong lanang. Nyacak sampean ngopi nang Tunggorono, nyacak ngopi sampean nang Klubuk, ngopi nang gone guyangan, ngopi nang Balong Cangkring, ngopi nang rungokno. Lho kula biasa ngaji ngene begenggek kok. Halo. Sampeyan takok bapak-bapak, nyacak ngopi nang gone rondo-rondo. Iki kae telu nggone. Kopi, Mbak. Mungkin sing wedok langsung. Kopi apa sayang? Nduk. Wong lanang gak seneng nek. Nah wong Kalongan gak, Dik, gekno kopi. Kopi apa? Matamu kopak kopi. Wong kopi karek nyetekno LPG, karek nyetekno kopi ana gula ana kok kopak kopi anggitmu wong wedok iki leren tok ngono ta. Wong wedok iki penggaweane akeh ya. Ya umbah-umbah yo momong yo ntriko yo anak nangis ana ngene tak kaplok ngono.
Sing lanang jepi piriya Dik sepurane. Sepurane apa? Diamput iki. Di sini yang menjadikan banyak orang laki-laki ora kerasan go sebet ambek rondo-rondo nggo jaba, Pak. Oh jaba niku modele wangi, roke apik, nek nyeluk iyang, pipine glowing. Sampai sing lanang, ya Dik gekno kopi. Kopi manis tah pahit lho yang. Ya sing manis kaya sing gawe. Lho. Kan terus enak. Ya wis yang sampean suwi gak rene aku kangen sampean kangen. Sing suwi kene, wis kene tak gekno kopi. Mwah. Ayo. Ayo. Apa nih wong lanang kaya? Lho, kok enak ya? Wis nyeluk iyang mambune wangi. Halo, kopi wis tawa-tawa dhewe nang nggo omah cocot raimu. Sing wedok mlebu omah, sing lanang metu pundhake tus. Matamu ya, matamu dhewe Dik, gak nyawang nang liwat. Sampeyan bidak kon bidak dhewe. La ilaha illallah. Nah sing nggo iku pengalaman ora. Nah sing meneng ae kok anggitmu gak tambah nemen. Ajur guys. Halo. Bu. Shallu ala Nabi Muhammad. Perkembangan zaman begitu cepat, Bu. Rumiyin kangen dulur, kangen konco, kangen anak, go luar pulau, luar negeri, surat. Nganggo makanya terus ono surat-suratan. Surat-suratan sakniki ora payu. Gantine surat SMS. SMS kokut ganti WA. WA gak serantan video call. Dadi saiki iki gendaan yo video call. Sing lanang ngebel tut, mumpung gak bojo tut. Assalamualaikum. Waalaikumsalam yang. Ya sampean kabare ya apa yang? Aku sehat yang. Lho kok sampean kok tambah lemu yang? Iya sampean kok tambah semok. Lho. Sidik sudono awak sampean kuwi sing wedok handphone digeleng ngene. Wis ta yang, wis ketok ta. Wis yang. Sing rada hot ngono Dik. Digeleng kok kakan kuwi sing lanang lu. Ini zaman, Pak. Halo, tidak bisa kita hindari, Pak. Nggih napa mboten, Bu? Shallu ala Nabi Muhammad. Saniki apa sing gak didelok? Sembarang cepet. Kangen nang dulur nang kanca wis gathing kongkoan, gathik nyurati. Biyen nyurati nang Kalimantan, seminggu tutuk Kalimantan. Dijawab anak, alhamdulillah Bu sehat. Surate tutuk Kalongan yo seminggu. Diwaca pas sehat, sing nulis remek. Sakniki lho, Bu sampean kok sehat ana tambah lemu ndo. Padahal sistem internet itu masih 4G. 4 niku 4G niku sistem internet. Padahal ke 4G. Dan ini 5G, 6G, 7G, 8G, 9G, sampai 20G. Iso-iso tambah budek wong benjing, Pak. Nang Mekah wis gak numpak pesawat Lion, iso numpak alat iki kait mlebu tutuk nggon, Pak. Halo Bu, perkembangan zaman cepet walaupun sampean wong desa Bu, tapi rusak iki nggo Amerika ono ngene, nggo Inggris ono ngene karena liwat internet. Tapi ya iki ono wong desa sing guyokno Bu. Kula enten jamaah haji Bu, tiang Madura waktu niku. Mudhun nang Bandara King Abdul Aziz Mekah. Kuwabe niki lungguh ngenteni dijemput montor. Enten wong situk niku riwari. Mondar mandir. Tak takoni, Mas, sampean itu duduk aja. Diam aja nanti ada kendaraan yang nyamperin kita. Anu Yai, saya mencari sandal. Kok ndelek sandal maksudnya gimana? Loh, saya tadi pas naik pesawat sandal saya tak lepas. La ilaha illallah. Dul.
Wong desa numpak pesawat apik lho, guys. Karpet empuk dikira masjid. Mlebu pesawat sandale dicoplok. Nang kok gelek nggo Mekah. Ya gelek ana kono nggo Juanda. La ilaha illallah. Ndone iki lho Dul. Halo. Halo Bu. Desa. Muga-muga wong kene kan desa Allahumma. Akhire tutuk hotel wayahe umroh. Rene sampean iki kuncine. Kamar sampean 24, sampean rene wong 4. Kunci sampean nomor 20, sampean nomor 16. Wis, nono tak enteni nggo lobi nang umroh. Mbok walik kabeh. Nang kok gak dikeki kunci yai? Nang kok cekel iku apa? Kartu. Ya iku. Kunci besi ku lak wong Kalongan lho, guys. Buka lawang nganggo kunci gembok. Loh, sampai nih hotel larang luar negeri, mboten enten kunci gembok, kunci besi, damel kartu. Dadi nggo sanding lawang kucekan kono celowokan cili, Pak. Kepengin mlebu, kartune dincemno kaya KTP. Sep set mengo. Terus saniki niku luwih canggih maneh. Buka lawang gatik kunci, gatik kartu, sidik jari. Dadi disoding tok lawang mengo Pak saniki. Sidik jari, berarti meneh-meneh iku ana wong meteng gathik dikeloni. Disawang tok plentu. Ajur, guys. Halo. Sallu ala Nabi Muhammad. Aja cacak kan nang Mekah, Pak. Ana guru PAUD dijak workshop outbound nang Malang. Lah ana lho ngene iku. Ya Bah, kula kepengin adus kok gak ono jedinge. Iku lak nggo omahmu ana jeding ana sewur. Nek nggo kene iku wis gathik jeding, gathik sewur. Lah nggo dhuwur kaya gembor, ya iku engko sing ngedusi awakmu. Karek nombol. Oh nggih, nggih. Iso? Nggih. Iki kait gurung lungguh kula. Iki kait lungguh ngene iki, ngombe kopi niki, iki kait ngene. Contoh no waduh nyai, lapo banyune panas raimu kono. Wancene sing kok tombol gambar abang yo panas. Tombol sing ijo guys iki banyu adem, sing kuning banyu anget, sing abang yo blonjot kaya ngono iku. Halo. Makane dulur masih Kalongan dianggep desa. Melok ana nang Wali Songo melok, ana acara nang ndi melok. Biar apa? Biar tidak sepaneng neng omah. Kakean mikir, sumpek, budek. Uang kunis kakean mikir, aras-arasen mangan. Mangan aras-arasen panganane obat. Obat gak gelem dicair. Cair gak gelem tenggulu. La ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammad. Mulane ngadepi urip, guys, aja sedih-sedih. Jare sapa panganan lu gare lara iku mek kecil, sing nemen penyakit ku sumbere teko pikiran. Nek gak ngandel tonton wong gendeng. Gondono wong gendeng korengen. Gondono gendeng cureken. Gondono gendeng wetengi lara, ndas lara, kena corona. Ora ana sebab napa pikirane gak kanggo. Makane dulur kula Kalongan jenengan urip kepengin seger waras, gendeng. Aja gendeng. Rileks. Aja sedih, nggih ngoten. Lho kula tapi kula niku duwe utang Gus. Le, lumrah jenenge urip duwe utang. Nek iso ya disaur, gak iso nyaur ya semoyo gak iso ya sliden. Ngono, guys. Nggih napa mboten? Sliden kawani minggat nang Kalimantan. Tapi ya tetep cateten, guys. Halo. Makane dulur ingkang kula mulyaken, sendenan nang Allah itu akan mampu menjadikan spiritual niki kuat. Sehingga ketika muncul ujian dimanapun, kapanpun, jenengan akan bertahan, ada kekuatan la ilaha illallah. Makanya Kanjeng Nabi ku kuat.
Kekuatan Rasulullah di samping vertikal nggone Allah, secara horizontal Rasulullah tidak pernah marah. Ini yang patut kita jadikan contoh. Sehingga Kanjeng Nabi budal nang masjid maneh, gidoni maneh, cuh. Itu mlaku maneh. Budal nang masjid maneh, cuh. Itu sampai gijarno sampai ping 3 akhire gak ono sing ngidoni. Wae sembahyang Kanjeng Nabi, Assalamualaikum warahmatullah, Assalamualaikum warahmatullah. Kanjeng Nabi niku nek mari salat madhep ngetan. Mulane terus ana wong nirokno nek mari salat iku madhep po ngetan. Iku mek memberi arti iki lho wis mari salat, guys. Ngono lho. Lah kiai lan ulama nek murui nek mari salat ali Sunnah wal Jamaah mboten madhep ngetan, tetep ana sing madhep ngalor, madhep ngulon. Tapi astagfirullahaladzim, alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum. Murui sebab wonge gak iso zikir. Diwurui diwulang. Lho dono iki lho guys wis mari salat. Ngono lho guys. Mosok ana wong salat salaman dosa. Kanjeng Nabi nek salat gak tau salaman nek mari. Oke, ana salaman salat kok delokno. Kon mari salat kok ngising kok gak apa-apa kon. Halo. Shallu ala Nabi Muhammad. Bu. Halo. Akhirnya ternyata Kanjeng Nabi tanglet. Sahabat, tiang sing omah loteng ku endi saiki kok gak tumon? Mboten napa Kanjeng Nabi? Mboten napa-napa. Sampeyan diapakno ayo. Mboten napa-napa. Kanjeng Nabi ngulik dinyek wong difitnah wong. Mboten ati kandha kaya wong dhewe ngono, Pak. Ning wong dhewe. Pundi omah tiyang niku wau? Lha apa? Ula gidoni ayo diganjuk. Lho. Kanjeng Nabi niku Pak Bu, nek galuh mboten ate kandha wong. Wong kalongan. Sedih dedek. Go Instagram galau guys. Wong-wong sing delok status sampean sing seneng sepurane ya Dik, sampean sabar iku ujianmu. Iku sing seneng. Sing gak seneng bongkoh kon. Makane jenengane sedya aja gampang kandha wong. Kandha sinten sing apik? Kandha Allah. Shallu ala Nabi Muhammad. Makane dulur ingkang kula mulyaken, secara vertikal tetep madhep mancep nang Allah, secara horizontal bagaimana omongane wong dhewe sing apik. Donya ya donya kanggo kepentingan sing apik, kelakuan ya kelakuan sing apik, angen-angen sing apik. Engko netes nang keluarga ya apik. Allahumma shallu ala Nabi Muhammad. Nah, untuk ngerambut bojo, cek gak direbut wong jaba, ideale wong wedok-wedok niku anggere esuk menawarkan diri. Mas, isuk niki sampean ngombe apa, sarapan apa? Sampean tau ngono ta yo? Gelem gak gelem sing penting to. Wah, iya Dik, aku kepengin sego boran. Yo nang mlayu nang Lamongan. Ndelek sego boran. Ya Dek, aku gekno kopi ambek pecel Medion. Ya budal nang Medion. Ndelek pecel nyenengno bojo bungkus teko Medion 10 bungkus tutuk kalongan mambu bongkok kon. Wong ndelek sarapan kok pecel Medion. Wong kok kudu gak kurang Jombang gak kurang kok. Shallu ala Nabi Muhammad. Gelem gak gelem sing penting nyenengno bojo. Muga-muga saged Allahumma. Iku nek awan, nek bengi yo ngono, Bu. Mas, njaluk tak gak? Ngono. Istri Rasulullah namanya Siti Aisyah. Niku every night fikuli lailah itu menawarkan diri. Kanjeng Nabi, dalu niki awak kula sampean damel napa mboten? Lho ngono, Pak. Wong wedok iku jane ngono angger bengi, Pak. Sampai Kanjeng Nabi niku ngeten, Bu. Ya Umairah, istriku yang kemerah-merahan. Ya Umairah, istriku yang very beautiful. Kenapa sih lu setiap malam nawarin gua? Yo gak ono basa ngono, guys. Iki tak basakno basa sampean. Apa jawab Siti Aisyah? Ngeten lho Kanjeng Nabi. Lah napa kula nek dalu kok mesti tawa, nek sampean damel nggih kula tak maca, nek gak sampean damel kula tak tilem. Makane engko barokah ngaji engko langsung tawa tutuk omah nggih Pak nggih. Ya, njaluk tak gak ya.
Sing lanang, ceramah Gus Jalil masuk. Masuk Gus, sakniki tawet terus Gus. Nek wis ngono niku, ya iya Dik, nang jeding, raup, langsung pembersih, langsung pupuran, langsung sipatalis, langsung livenan. Ojo lali awak semproten minyak sing wangi, nyen nobo. Halo? Wong wedok niku kakean klambi, mulane gampang ngambu gak enak. Kakean barang kecepit ku nek mambu gak enak. Mulane dengkul ambek kelek lak enak dengkul. Soale dengkul ketok wele-wele nang kelek ketutup ngene. Halo? Niku kudune ngono. Nang ngapunten Pak bojo riko nek tak sawang ini turu mosok tau wangian balseman. Wong turu kok balseman. GPU-an Pak Pungson akhir sing lanang ngeloni plek wangkrik balsem. Apa maneh wong Kalongan turu kok lepisan. Jare sing lanang mbokak les telinge lengki jangkrik wong wedok gak gelem dikeloni kok lepisan. Sing apik ku wong wedok turu niku aja dik katokan, Pak. Halo. Nganggo baju sing tipis kaya artis-artis kanggo nyenengno bojo. Ngono lho, Guys. Bojone cek gak katut wong liya. Lah, barokah maulidan iki dulur masyaallah. Ayo kula panjang sami sendenan nang Gusti Allah. Muga-muga saged lewat lantaran banyak ibadah terutama salat. Muga-muga saged Allahumma. Secara horizontal hubungan kita dengan orang tua, mertua, dengan guru, dengan pemimpin, dengan dulur, dengan anak, orang tua. Ayo sing apik. Gak usah tukaran, gak usah petita-petitian. Ayo belajar ngalah. Ngalah bukan berarti kalah, karena di sana ada kesabaran. Lah kesabaran itu yang menjadikan kita akan berhasil. Sehingga konsep wong luar ning arani passion is the key to success. Sabar adalah kunci kesuksesan. Dan itu yang diajarkan oleh Rasulullah. Muga-muga barokah maulidan Nabi niki sedaya ingkang rawuh dipun paringi seger waras Allahumma, dipun paringi rezekine lancar Allahumma, masjid sing dibangun dados masjid sing usi sa'alat taqwa Allahumma, pemimpin-pemimpin agama, pemimpin tokoh masyarakat muga-muga seger waras iso ngladeni masyarakat Allahumma, rezekine lancar Allahumma, selamat dunia akhirat Allahumma, barokah maulidan astaghfirullah. Astaghfirullah minal khataya Rabbi zidni an-nafi'a wa wafiqni amalan salihah. Salawat ya Rasulullah. Ya Rafi'a taraji al-fataya jirantal lami ya'uhailal ju' karami ya diwal karami mardatillah bisyafati rasulillah qadai hajati wa hajatina mbah Syubakir mbah wa hali songo mbah Syekh Asyari wa zatilatihi wa kon fadilatil qaryah Kalongan usulihi mafrihi mafarallahu lahumul fatihah
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Ya Allah, Sayyidina Jibril wa Mikail wa Israfil wa Israel wa hamlatil arsy wa malaikatil muqarrabin. Allahumma ighfir lana dzunubana wa illam taghfir lana lanakunanna minal khasirin. Bi barakati maulidin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi hadzal qaryah Kalongan. Ighfir lana dzunubana wa illam taghfir lana lanakunanna minal khasirin. Wa rabbi anzilni munzalan mubarakan wa anta khairul munzilin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Fatihah. Ngapunten para yai lan tokoh agama, tokoh masyarakat, Bapak Ibu ingkang rawuh, muga-muga dibarengi hidayah Allah. Ngapunten kang kathah menawi kula lepat lan khilaf, wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.